angisep madu dayane penembang singa brewok wujute sang Anjarsari wis beda kelawan wingi muni malah gawe kaget gawe gorehe rasa sinten kemawon ingkang hamirsani ilang wujute putri dadi putri duyung kula katur Mas Roro Anjar Sekar bekti kula Mas Roro ya ndak tampa kowe mulya dhisik aku pengen jagongan wis kangen karo adikku Sari hake nyingkir mboten langkung sendika ngestoaken dawuh ayo mak ya goblok rono ya nyemplung tlaga rono nengen nggih ngantuk to malah nyemplung tlaga ora Sari kanggo Anjar Sekar sampun dangu mboten kondur Bapa Resi Watrika kapang kalian jengandika kakangku iya mengko mulih bareng karo kowe kabare kowe arepe palakrama iya nggih sisandamel kula nyuwun pangestu benjang dinten anggara kasih kula badhe palakrami kalian Den Mas Tiyaka aku nderek mangayu bagya ning tak jaluk kowe aja nganti wegah dandan ya sing pinter ngadi sarira ngedi busana yen kowe nglombrot kaya ngono ndak saya bosen garwamu mergo sing jenenge wong lanang piyayi kakung kuwi ora bakal bosen ora bakal jelek nyawang telung perkara siji nyawang tanduran sing ijo royo-royo angka loro nyawang banyu bening sing mudhun saka tebing ewadine kan angka telu ora bakal bosen nyawang wong wedok ayu mula dandana sing apik iki ana wujude kembang mawar ingkang ulese abang yen ndak sumpengake ning karnamu
mesti dadi lan ayumu. Ngake wujude kembang mawar abang ingkang ngemu wawadi Hande prok nengge Anjarsari nalika semono dayane penemban singa brewa wujude sang Anjarsari wis beda kelawan wingi muni malah gawe kaget gawe Gorai rasa sinten kemawon ingkang hamirsani ilang wujude putri dadi putri duyung para kingkin ler mangoda kang layon denya ilang memanis aduh kakang mbok sabar pisan mboten duga mana pilih lampan kula nek kados mekaten kula wis kandha bapa penemban matrika ya nate paring dawuh Tlaga Sugandika iki medeni parandene malah dolan ning kene iki piye? Bapak, anakmu bapak. Wong bagus wae pijar wonten ing Gunung Rewantaka anjerit sundul langit ndula kaya nyundul akasa nenggih Resiwatrika mulang kahanane ingkang putra putri kinasih nenggih sang Anjarsari ingkang awujud duyung ngalumpruk datan darbe karekat kaya linala sanata bebayune sanadyanto megap-megap lan magep-magep mangkono kawijil pangandikane Resiwatrika Sari kowe arep rabi ning ya kene wujudmu kaya ngono Kandha. Bapak piye kuwi atiku iku?
wanci surup kuwi aja lunga saka omah. Apa neh kowe mapan ning Tlaga Sugandika sing wis undang angker wingit. Bapa Sewu lepat Agung Pangaksama Paduka babar pisan kula mboten mangertos. Kula nyuwun pangapunten. Gandeng wujud kula sampun kados mekaten kula mboten saged gesang wonten ing daratan. Mila saking menika kula aturi mbopong dumateng Sari. Kula suwun kanthi sanget kula aturi nyemplungaken wonten madyaning Tlaga Sugandika. Menawi kula mboten lumbang wonten ing toya pangurunga kula badhe pejah gareng bapa. Wah, dewa. Kebangetan lakon. Tari, tanda tari. Bapak Sari, nyidam Sari. Rasain lo. Sari kebangetan ngangetasi bakal dadi manten lelakonmu kaya ngono. Karo dilawan ora. Kelakon dadi sifut kowe. Pelakon iki ora bakal rampung yen mung ditangisi kaya ngene. Betul. Lajeng gelem ora gelem aku besok dina anggara kasih kudu tetep mantu. Lah nyatane Sari wujude kaya ngono mosok ing atase dadi duyung kok arep dadi manten njur maknane kepiye? Mula kang mangkono aku bakal nglironi. Gandeng adimu kaya ngono aku njaluk tulung pakile manten wedok sok kowe. Mula kang mangkono upamane kowe sing tak rabekke karo Den Mas Tiyaka, kira-kira kowe gelem apa ora? Iya to. Siap.
kuwi yen Tandrawati Kresna kait gelem nampa yen ra kersa nampa lakon iki peteng gedhe. Piye? Iki sing dadi manten Sekar Seni Karawitan lho. Ora melek mripate sinden Sriwedari. Nganti ana sing ganggu gawe karo aku dadi kepruk ngangge sekso piye. Tetep menang Sekar yen karo Sari. Satyaka, kawula nuwun wong ketimbalan kang ngadhawuh Dewaji. Nibarate wong lelungan jeneng sira ndak sangoni. Sing jenenge wong urip bebrayan mono buncine mung katresnan. Wong urip bebrayan mono sangune katresnan. Ingkang sinebut katresnan kuwi kanugrahan gedhe saka Gusti ingkang murba jagat marang titahe ingkang awujud uruping jiwa luhur. Lan apa to sebabe menungsa kok pinaringan rasa tresna supaya antarane lanang lan wadon bisa urip bebrayan linambaran sucining bebuden supaya dadi lantaran tumangkaring manungsa ing jagat raya laire jabang bayi ingkang dadi tandha penyambunge sejarah. Kejaba saka kuwi katresnan mono diparingake marang kabeh para makhluk utawa menungsa ing pangajab supaya kabeh tumindak lan pakartine menungsa tansah linambaran rasa tresna. Ora mung bab katresnane lanang lan wadon nanging katresnane menungsa kelawan pepadane urip lan uga katresnane menungsa karo alam sak isine. Rasa welas asih, rasa trenyuh guyub rukun samar sinamadan gotong royong yektine kabeh mau woing katresnan. Dadi yen menungsa bisa bebles tandes anggening gagapi lan pinter ngetrapake mungguing tumindak jagat iki anane mung rahayu merga kesambah marang gedhene rasa tresna ingkang tulus lan suci. Sorote pandang kumuluk hamadangi jroning pasarean menani wadana remuramu kalingan ngangrangan sang yak manahkum sumungkem uling Nyayi Werkudara ditekakan kuwi Arjuna wonten timbalan ingkang ngadhawuh Koko Prabu Antasena ya Pakdi lan kabeh para keluarga Ngamarta ndak suwun kanthi banget ngombyongi temanten kakung saka Ndrawati ingkang budhal munggah ana ing Gunung Rewantaka. Muga-muga bebrayane ponakamu Setyaka ambabar karahayun katentreman sarta kaharjan bisa piguna tumraping jagat Dwaraka.
nari sudayune kaya ilang memanise melu gula sungkawa marang panandhange ingkang mapan wonten ing Tlaga Sugandika nenggih Sang Rara Anjarsari Rina wengi hamung lelumbaning madyaning marih sanadyan luh drodos brebes mili yektine ing batos nalongso sumendhe marang purbane Hyang Agung pramila kawis tinggal tingkem netra kekalih nyambung rasa marang Gusti ingkang Maha Kuwasa mrih antuk jatining pepajar mangkono tanggap ing sasmita nenggih dewaning katresnan Sang Bathara Kamajaya ing saking cakra kembang sigra mangid jawantah ing tengah bengi mrepeki unggiyane Sang Manguntapa sapating sun tumiling hangulati puspita medem endang kang warni midering taman anon sakarwarsiki kula nuwun sewu menawi mboten lepat pamawas kula menika jawata ing kahyuwangan cakra kembang paduka pukulun Sang Hyang Kamajaya ingkang mrepeki wonten ing Tlaga Sugandika kalilan kula pun Anjarsari ngaturaken sembah pangabekti Bong Ilahi ngawik namastu namasidam iya wong ayu ndak tampa gawe bombong ing rasa ora liwat mangestulun wae mara gage ditampani katampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimat kalilan cumadong dawuh wonten wigatos menapa prepeki dumateng kula menawi badhe jabel nyawa kula tartamtu kula mboten badhe swala Sari Urhanana menungso urip kuwi saya kandel panembahe lan saya becik pakartine yektine malah saya gedhe cobane nanging pacoban kuwi yektine dadi rabuke iman jembare rasa sabar lan cagake rasa ikhlas kejaba saka kuwi Sari manungsa iku ora bisa uwal saka tembung diuja lan diuji menungsa ora bisa uwal saka tembung diuja lan diuji wong yen diuja mesti bakal diuji wong yen diuji bakale ya diuja mula antarane diuja lan diuji kuwi rong perangan
ingkang ora bisa dipisahake mula sing setiti lan ngati-ati. Wong sing sugih ujiane yektine bakal wong ingkang duwe bondo donya akeh bakale dadi wong serakah merga saka abote ujian. Wong sing duwe pangkat ujiane dadi wong murka. Wong yen pinter lan uga sregep marang pangibadah kuwi ujiane dadi wong sing sombong sari. Sikra bala kang kuminga hacampuk samya medali lir tatet wilateng kota dak wanggung sangiti mendang sangat simicil ngaturaken panuwun pukulun paduka sampun nentremaken manah kula lan riparongguan iki ngertenono sajroning pepeteng bakale ana pepadang gumantung anggenmu mangesti marang Gusti lan saben-saben ing tengah wengi nganti para esuk jago kluruk srengenge bakal jumedul jeneng sira bisa mentas saka madyaning tlaga Sugandika begermu bakal dadi menungsa lumrah nanging yen wancine wis esuk jagone wis celuk-celuk jeneng sira rengga manjing oning banyu bakale kejoderan lan saya kadriya Trias mara marang risang kadirate Petro wonten dawuh iki tengah wengi sajroning peteng dedet lemengan sithik ana sunare Sanggang Candra ingkang nampek nyunari kelawan pasuryane wanita sing ana ngarepku. Iki sapa, Petro? Niki tengah wengi. Sinten ngerti niki malah bangsane Sunda Bolong. Peri. Wonten peri pripun? Arep iki tak mumpar mampir wong wedok ayu mandhek ora. Ya setya ora. Setyaka. Lah iya Setyaka. Ora. Iki sapa? Nggih. Dangu dumateng kula nami kula pun Murni. Murni? Nggih. Sing ngandika sinten Raden? Aku Den Mas Setyaka saka Ndarawati.
bakal munggah pertapan Rewantaka utawa Candhi Pancuran. Badhe bakal palakrama kelawan sekaring pertapan ya kuwi Anjarsari. jengandika punate pinanggih kaliyan Anjarsari durung parandene kok badhe palakrami. Adat lan budaya lan agamaku sing jenenge wong lanang karo wong wadon kuwi ora dikeparengake nindakake pepacangan utawa pacaran, kudu langsung rabi. Ngono kok. Nek ngono kuwi langsung dirabi ora. Wong itu ki dolanan. Nang. Nanging iki pilihane wong tuaku Sri Bathara Kresna lan pilihane wong tuwa yektine ora bakal njlomprongake marang anak, mesti wae gawe mulyane anak. Nggih. Kula nderek jumurung, kula nderek mangayu bagya. Lan minangka tandha bekti kula nun sewu kula badhe nderek nyekar Neng makam mboten nyekar nembang-nembang. lho, nembang apa? Minangka tandha bekti kula ingkang badhe palakrama jengandika Den Mas Tiyaka menika wujudipun tembang Mas Kumambang Kula aturaken gage onekno tak midhangetake. Kidang Prangti kinarite wong wadon tek becike suarane nganti kaya ngono. Ngaliyo, ngaliyo. Iya. Rezekimu ning tanganku ngaliyo-ngaliyo. Kene Gong, kene Gong. Demanglo apa piye ngono Gong ora ngono Gong. Apike suarane nek kaya ngono. Parandene malah nyemplung ana ning tlaga iki. Kowe iki janjane sapa aku melu jegur.
ngaturaken kedrawasan ingkang putra punden Mastyaka. Apa Petruk? Tak bandhet cemplon biasmu ra. Apa Petruk? Plesteren kuwi, lambene plesteren. Lah plestere dhewe. Wis kita plester. Hei. Ingkang putra ten Mas Setyaka. Kedah nengaring bangsane lembut ingkang cipatipun Paretri. Aduh, wonten pancane sendang utawi tlaga. Sejak itu pripun ingkang duwe. Kowe iki ana ngono. Ora jelas ora. Niku lho, laula enten wong wedok niku nembang. Lah, Den Mastyaka iki kesengsem. Ning barang enten swara Lah ngerti sing wedoke mluwayus berenang. Lah nang putra Den Mastyaka ya rek kae ngecup pun mak wel ngono nyemplung. Glagep nika mangke lek nganti mati ra sida rabi. Yen. Makene tok ini piye? Intine piye iki, Mas? Sing ning radio apa mudeng? Padat kok lele, padat merayap kok lele. Ya bingung sing ning radio. Sakwuse Kang Mas Setyaka tak entasake saka ing tlaga iki. Ndak sawang kumilat merga disoroti kelawan rembulan kaya ana wujude duyung. Sajae kok nyolowati, nggon kuping kaya mencorong kaya apa? Mangkono tanggap ing sasmita nenggih Raden Antasena. Sigra nyandak nenggih putri Duyung. Nadyanta lunyune kliwat ukur parandene 1000 dalan den temoho. Nanging kula papunten sinuwun. Anak kula pun Anjarsari. Kula mboten ngerti sangkan paraning bilai ica ngantos samangke judhek kula mboten manggihaken ingkang putra mantru hadep pundi. Nek ana lakon kaya mengkono, lah banjur nuwun sewu menika menawi paduka kersa gandeng anak kula pun Anjarsari ical tanpa kabar wonten ingkang sagah dados wakilipun menika Mbak Yunipun langkung branyak, langkung sulistya, langkung wasis, langkung pinter nenggih pun Anjar Sekandha madhep para Nacabaya apa menawi kalian menika kula mboten kemawon. Nuwun sewu. Nadyan kula pitados bilih paduka sampun nemtokaken jodoh kula kalian pun Anjarsari menawi dipun gantos Mbak Yunipun kok raos kula mboten sekeca.
Nanging ya mung kanthi lelakon iki Setyaka kanggo nambah rasa wirang. Yen pancen kersane Resi Watrika kaya mungkono dadi anak sing becik anane mung tutwuri lan bangun miturut. Mula kang mangkono lelakon iki tampanan kanthi lila legawa, mesti mengko bakal ana bab ingkang sinandhi tumrap kamulyanira. Resi Watrika Purbawasesa ndak aturake yen pancen suliye si Anjarsari kudu si Anjar Sekar ndak pasrahke monggo anggene bakal mala kramakake. Nggih. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Mugi seneksen jagat sakisinipun lan ugi pikantuk wujudipun berkah talining jodoh saking Hyang Agung. Dene samangke kula tetepaken Den Mas Tiyaka amala krami dhumateng anak kula pun Anjar Sekar. Nuwun sewu Gandeng Ripangguan samangke kula kaliyan jengantika sampun kala krami monggo. Monggo bubuk, monggo bubuk. Ngapunten Dereng gadah wawasan ingkang jangkemu ditata alon-alon. Udane riwis-riwis hawatis saya dadi ngenyung umban nafsu nenggih Sang Anjar Sekar parandene Raden Mas Tiyaka babar pisan gatan kelanggati dengan mapan wonten ing patenggan kawis tinggal Sang Anjar Sekar wis kepati ngenyong Indra uragapan nggih Raden Setyaka emut dumateng Sang Murni ingkang nalika semanten anembangaken ingkang kuwawi ndodhok dumateng jajanira lon-lonan sigra anyandak panganira nenggih Sang Anjar Sekar dan lih ing pagulingan brangkangan lon-lonan ciptaning griya nenggih Sang Setyaka mung ngoyak marang jatining katresnan. Semangka anggrus sumber blendu getar bumi gunjing wis den pikut cinandak gatan bisa ibah nenggih pun putri Duyung mangkono Sang Antasena asta ingkang kanan anyepeng wujudipun tembang mawar ingkang mapan wonten sumping karna den bedol wani babar jatine wujud Anjarsari. Kowe sing menang dijatuh krama nglawan Raden Antasena.
badhe dipun palakramaken kaliyan kula napa Antasena? Lha ngono iki wong tuwa iki kaya ngono kuwi. Sing dikarepe ya kowe kok. Kok lah ya kae sing jenenge Anjarsari. Aku jane wis ndodho utawa ngrasa tumrap lelakon iki tek semune ana sing ganjil. Nah, tujune kok pangeran ki maha adil, tatemah lakone kaya mangkene. Lah banjur kula mboten tresna kaliyan pun Anjarsekar, Pak. Keringetipun wah ambune mboten eco sanget. Iya. Kalau wis ana Anjarsari iku lho, dadine piye ya? Setan awas. Sari. Seruak saka panandhange malah saya ayu mencara mawa teja kaya ngono. Munggah ning Gunung Kemukus. Karawuh nah. Piye wis kelakon piye ingkang adine piye wis wujude kaya apa? Sari pancen kelakon dadi duyung. Nah, kuwi merga dayane sekundu mawar merah. Kikuk ngono. Ning saiki dhewe wis ruwat. Lho. Sapa sing ruwat? Mbah Wagiman ya, dudu ngono lho. Ana satriya sing jare jenenge Antasena bedol wujude sumpinge Anjarsari. Dadi ayu meneh. Aku njaluk tanggung jawabmu. Jer Basuki mawa beya. Nang rene. Ayo. Kesusun dile ora. Ayo. Ora nek sak menit wis bar. Kowe kesusu kowe. Mula biasane aku dadak jamu dhisik kowe teko tanpa bone. Ripalungguhan iki gandeng tak turuti kang dadi nepsumu. Ayo. Sari kudu mati. Aja kaget yen wujurku beda. Wow. Malah dadi kucing iki karepmu piye? Kucing denggele mlocot macan tiger. Elane wedok macane. Karepmu tek malah kaya sulapan iki piye? Oh kandhe aku wujud Sardula Sari patenane. Wow. Sardula sing gedhene sak jaran teji. Apa bisa tata jalma iya? Singa Bremara. Endi sing jenenge Sari? Swargane mapan ana waduk kuwi jaluk Anjarsari. Nyoh.
Tapi sing bantu aku sapa? Sing nulungi aku sapa? Penemban sing oprewo lelakonmu nek kaya ngono. Dor. Sekar rabi. Sekar bakal dadi mantu Ndorowati. Trengkentik, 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 dedelang rekatuk, dedelang rekatuk, entak tuntut, tuntak tuntut, entak dentut, entak. Betapa malang nasibku semenjak ditinggal ibu Dar tung tak dlang tak tung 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 dak tak tak tung tak ndak tak tung tak tak dlang tak dlang Rene tak dusi Rene hei jangan becik ketitik ala ketara sing bener bakale jejer sing luput bakale mawut mula kang nang kono bebrayane Setyaka kelawan Anjarsari sisan gawe supaya lamun to asmane saya endah ndak tambahi jeneng putra putrimu kuwi kejaba Anjarsari uga awewangi Setyawati Setyaka kelawan Setyawati Kiai Semar hei kula tutura Kiai biandem tenan ta nggih kula niku jane pekewuh yen nampa amplop angger metu kok mung keri dhewe ngeten iki ning gandeng sampun menika kewajiban kula nggih kula badhe nderek matur mugi-mugi bebrayanipun Den Mas Setyaka lan Setyawati nggih menika mboten namung bojo ning bisa dadi jodho bojo kalian jodho menika menggaing petang kula beda yen bojo menika namung kababar ing tata lair wujudipun kasat mripat tegesipun namung winatesan ing kewadakan mila tiyang pados bojo menika langkung gampil awit syarate winatesan dening tata lair lanang karo wadon gelem karo gelem seneng karo marem kene butuh sing kana ya butuh sing lanang karep sing wadon ngoyak niku yen bojo mila saking menika tiyang bebojoan ingkang namung adhedhasar paningal wadah lan sinurung hardane nafsu menika adaanipun boten lestari tegesipun bubar tengah dalan sebab talining katresnan namung kumbak kumbul dening pepinginan lair ingkang sarwi owah gingsir nah menawi jodho menika dunungipun wonten ing batos ingkang tulus ati ingkang resik dasaripun tinuntun dening roh suci mila saking menika reh ning menungsa mboten wonten ingkang sampurna pramila bab jodho menika namung Gusti ingkang nyipta bumi ingkang wenang nemtokaken bebasan kaling-kaling ana gunung pitu yen tetela sampun kinudrat jodho boten badhe kurang dalan tampra beda jodhonipun Amarta kalian RRI Surakarta menika sampun jodho salaminya